Maka enten ingkang sing ditangletaken apa ibadah malaikat niku. Ibadahipun malaikat adalah taat atas perintah Allah. Nggih, malaikat niku kathah taat datang Allah nggih dikengken nyekel serompet nggih sampai nek niki disekel tok mboten disembul. Mangke ten Allah nek pun akhir zaman kiamat menika dikengken nyembul nggih disembul. Niku ibadahipun alam niki termasuk segara, termasuk gunung, termasuk langit, termasuk bumi niku bertasbih. Alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Lah niku termasuk nggih wit-witan niku wit-witan mboten salat. Lek wit-witan salat kados menungso kula kali panjenengan nggih mlajeng. Lah niku mung dzikir. Lah niku napa malih Mas Wahid? Niku ibadahipun alam niki lek niku wau malaikat taat atas perintah Allah. Ibadah alam sing kula sebut niku wau bertasbih. Lah ibadah menungso niki kathah. Nggih enten poso, enten salat. Nggih sing sampean lampah-lampahi niki. Lah niku nggih. Lah moko menika enten ingkang sing tanglet jamaah ten mriki ibadah para nabi. Sadurunge Ibadah para nabi yang dulu-dulu. Ibadahnya para nabi yang terdahulu. Sebelum Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam termasuk Islam diajarkan ke dunia ini, nggih niku para nabi singen ibadah nggih mung salat-salate mboten sami. Mboten sami ibadahe. Kalau sebelum nabi niku agamaipun niku sanes Islam. Agama bertauhid. Setelah Kanjeng Nabi dilahirkan menyebarkan agama Islam, lah ini namanya Islam yang bertauhid kan itu. Maka sempurnanya di Kanjeng Nabi. Sebelum para nabi niku salate beda kali umate Kanjeng Nabi. Niku nggih. Maka niki diajaraken melalui Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sedanten gak usah mikir. Datang para nabi-nabi sebelumnya termasuk Nabi Adam dan seterusnya. Ora usah mikir nabi-nabi